nyapa iki kok sik panggang nang kene? Jangan-jangan arep ngutil kowe engko. Ora, Mbah. Samar ya, Ram. Nggih. Masa apa, Yang? Iki jane nyawang pora, genang go kangkung ndadak takok iki lho. Beh, uang ngomong dino pakani rambana, nih padak nih wedus ya. Ini boleh sekali-kali masak iwak. Gek kayamu ki lebih piro, nggawe gimbang, bingung karena ngental karena cocot.